Pak Dinga Tino semangat diatur gengge. Seragen bergoyang. Kaya-kaya rimarong sing tumancep sajroning atiku, nanging rata rasa mung ilahku sing tumetes nelesi pipi nganti tembus ana jroning ati. Ajur mumuratiku kecut gumi terasa ning pikir tiwas mikir ketir ketir aduh beci elung sumingkir larane ngatiku ora bisa ditambani. Ya mung donga tinongong muga-muga langgeng selaminya. Spesial katurum jenda kaya-kaya rimarong sing tumancep sajroning atiku, nanging rata rasa mong ilohku sing tumetes ketes nelesi pipi nganti tembus ana jroning ati. Ajur mumuratiku gejot gumiter rasane mikir ketir ketir aduh beci elung sumingkir. Jis bisel kata Om Cinda Hoya sehat selalu. Remu ingatiku ora bisa tidak bani, ya mung donga tinongo muga-muga
langgeng saklaminya.